Hadirnya kelas kakap top music ada satu tembangnya. Sambal Kemangi mainkan bersama kelas kakap top music. Eva Sri Kandi. Wis pano tak layani aja kuatir. Dilayani piye to? Kepiye? Piye, Mbah? Lah mau lo enak apa ngono lho? Enake numpak RX King. Nek numpak iki wis mano mewah. Hah? Karo jengking. Karo jengking. Ora iso jengking. Lek Mio yo mplung-mplung. Janjangan janjane nek sambel kemangi ku yo enake awan-awan to ya. Neng iki wis bengi, neng ya ora apa-apa, tetep seger, tetep mantep. Pak Lura juga. Pak Lura Segendalu. Wis makno remen. Yo lanjut. Jangan thank you.
kasih. Eva Srikandi.